Rukun kancane Muda putri Rabyang sesinome Putri terakhir Wito
langening karang wangaglar pandamoncar tinon lur kekunang surem sorotetan padan wilahing ngawigna mastu purnama sidhem awigna mastu silat mringwang jagat karana siran tandha kawisesaning busana sana sinawung langening wilapa hestu meksih lestantun lampahing budaya jinantur tutur katelo-telo tinulat mring labdiing parasdya winursita ngupama parameng niskara karanandya tumekaning jaman purwa winisuda trah kang ing dina madama pinardi tameng lelata mangya tekap wasananing garba gupita tanduk renggeng pralambang matumpa-tumpa panggung panggeng panggunggunging sang Hamara Wengkata hanenggih negari pundi ta ingkang pinurweng gupita ing samanggih ya ingkang kaheka adi dasa purwa eka marang sawiji dasa 10 purwa marang wiwitan senadyan kaupuya negari satustan antuk sajuga senajan 1000 tan jangkep kekalih ing hadining garba gupita tuhu datan ana kang mirip kadi negari ing Dwarawati ya negari ing Dwaraka dasar negari ingkang hapanjang punjung pasir wukir loh jinawi gemah ripah tata titi kalawan tentrem karta raharja panjang dawa pocapane punjung luhur kawibawani pasir samudra wukir harga pranyata negari Dwarawati ngajengaken samudra ngungkuraken harga nengenaken pasabinan ngewakaken pategalan kapit bandar mabandar loh jinawi loh tulus kang sarwa tinandur saking tulusing laladan bebasan kawula nancepaken bonggol pisang awoh kang kencana pupus klimar kelaras cindhi debok suwasa mila kawula dalem sugengira ketingal ayom ayem tata titi kalawan tentrem meratandani tuwuk boga kalawan wastrani dene basa gemah saha ripah gemah lampahing para nangkuda surya pantaraning ratritan ana pedhote labetan ana sangsayaning marga dene ripah kathah jalma kang samya gegriya wonten ing saklebeting negari kawistara jejel apipit wis manira bebasan tepung cukit adutaritis papan jembar ketingal rupak awit saking kathahing kawula ingkang cumandha wonten ing mriku dene tembung karta lampahing para mantra bupati Panji nayakaning praja samya wicaksana limpating kawruh putus marang wajib pengulang praja tebih marang cecengilan adoh marang pasulayan Surya pantaraning ratri ing binudi hamung widadaning para kawula ingkang cumandha wonten ing kraton negari ing Dwarawati tentreming praja sarta raharjaning Nalindra dene raharja tebih ing parang muka
para kawula samya sengkut nggeni makarya sowang-sowang tebih marang cecungkrahan caket marang kerukunan duracana dusta weri sirna karana ajrih wilalating ratu saking raharjaning negari Rajakaya tan ana ingkang cinancangan lamun siang aglar ing pangonan yen wus surup surya padha mulih miyang kandange dewi-dewi parandini tan ana sajuga ingkang wani cicir mboten wonten panjenenganing Nalindra ing Rajagat Pramudita ingkang sinangga ing pertiwi kasunganing akasa kagebeng ing muhara kinapit-apit samudra laya kasenengan Sang Hyang Candra kapadangan Sang Hyang Surya parandene datan paja miripa kadinagaring Dwarawati tuhu Nalindra kang gedhe wisesane tansah mulung ing balaba duna buga surya ratritan kendhat ngupaya dasih kang utama sinten to ingkang sampun pinuji lenggah wonten ing dampar gading pinalipih sesutya ingkang nawaretna hanenggih nata Dwarawati Sang Prabu Bathara Kresna Bathara sesebataning dewa Kresna ireng umpamiya ayam ireng mulus kang kinarya tumbaling keslametan senadyan nata Dwarawati kang darbe duwe salira ireng yekti dadya sarana widadaning para satriya para kadang Brata Pandhawa ya Danardana ya Lengkawa Manik ya Arimurti ya Padmanaba ya Sang Kesawa nalika semanten nata Dwarawati Sang Prabu Bathara Kresna nampi tedhakira nampi rawuhnya ing neraka hanenggih Sang Prabu Baladewa ya Sang Prabu Balarama ya wesi waneng pita ya Raden Kakrasana ingkang sampun pinuju lenggah mari kelundherek sowan keng putra Raden Samba Wisnu Brata wonten ing sakwingkingipun menika bebeteng negaring Dwarawati satriya saking Garbaruci Raden Setyaki ya Raden Singamulang Jaya ya Bima Kunting mboten kesupen ingkang sampun hamari kelundherek sowan pepatih negari ing Dwarawati hanenggih Patih Udawa nalika semanten wong agung Arsamya Siniwaka Sang Nata Dwarawati Sang Prabu Bathara Kresna badhe amujutaken pangandikan dumateng para nayakaning praja sumrambahing para kawula ingkang nderek sowan hamari keluwonten ing kraton negari Dwarawati yen Cinandra saking Mandrawa kaya megaring puspita ing mangsa ketiga dawa nata Dwarawati badhe amedhar sabda ingkang dereng kawijil ing lisan ya kawijil ing lati
Tritinon ing Pasiwakan busana kang maneka sebak kang Puswitenghu Dhyana menyang panjra ingkang sarwarukma renggeng manik nara awata Obro Prabanya kang sumirat Obro Prabanya kang sumirat kenyaring teja leliwaran lergi lat sisiring dadi wimbuh gegana ombre mingin diuping kang samirana kadiuping kang samirana Mahandra saparan mangambar kongas
raras retnaning driya wangsuk memangat ingkang linuwih hung bawana langgeng sinunggi datan awrat duh kakang Patih Udawa aja dadi kejoting pamikir ya kakang Patih Udawa ingsun timbali ana ing ngarsane ingsun kakang kepatihan. Duh haula noknon inggih sinuwun sesembahan kula wonten ing Mercapada sinuwun ingkang abdi kepatihan katimbalan nderek sowan ngabiyantara wonten ngarsa paduka Kanjeng Dewaji wonten ing Jawi boten hanggadhahi lepat kuwarasan kambengan salumba wonten ing alun-alun kumejot kumite raos sing maras kula Kanjeng Dewaji nanging sasampunipun katimbalan nderek sowan ngabiyantara wonten ngarsa paduka Kanjeng Dewaji menika ingkang manah pindha siniraming tirta wahyu sewindu sinuwun ambok bilih ingkang abdi kepatihan menika katimbalan ngabiyantara sowan wonten ngarsa paduka Kanjeng Dewaji menika wonten kalepatanipun keng abdi babasan atur kula seklimah lampah kula sejangkah menika hanggadhahi pidana dumateng keng abdi kepatihan boten badhe suwala kasuduka dada katigasna jangga kula Kanjeng Dewaji haula noknon inggih sinuwun. Duh kakang Patih Udawa kadosa pundi sinuwun jeneng sira ingsun timbali ana ing ngarsane ingsun ya kakang Patih Udawa ingsun bakal mundhut priksa marang kakang kepatihan kadiparan para nayakaning praja sumrambahing para kawula ingkang mapan ana ing kraton Dwarawati kakang apa sakirane ana ingkang kumawani lirwa marang kewajiban nglirwakake marang sesanggeman bebasan gladak sifat mirang kampuh jingga Daparatu ingsun bakal mundhut marang jeneng sira atur warata marang ingsun kakang kepatihan aja nganti sangga runggi ingsun bakal midhangetake kanthi wijang sak tala-tala kakang Patih Udawa. Duh sinuwun yen to sinuwun mundhut priksa dumateng keng abdi kepatihan sinuwun sedaya para kawula sumrambahing para nayakaning praja boten wonten ingkang kumawani nglirwakaken dumateng kewajiban sinuwun menapa malih ngrengkang dawuh dalem paduka Kanjeng Dewaji sedaya saiyek saeka praya saeka kapti sowan ngabiyantara wonten ngarsa paduka Kanjeng Dewaji tedhak Siti Sewu sedaya ngaturaken bekti miwah glondong pengareng-areng Kanjeng Dewaji haula noknon inggih sinuwun. Duh kakang Patih Udawa mrajenani yen to para nayakaning praja sumrambahing para kawula ingkang mapan ana ing kraton Dwarawati kakang isih kinarya sowang ngembat walang aputung ngejum kumbala ruwet ana ing pepanggihan kakang mula wektu dina iki puja pangestu ingsun kabeh ratakna marang kawula Dwarawati kakang kepatihan. Duh sinuwun kados menapa bingahipun para kawula sak sampunipun nampi sih kadarmanipun paduka Kanjeng Dewaji mekaten sinuwun luwih dhisik prayogakna
anggone Kakang Patih Udawa swanana ing ngarsane ingsun ya Kakang. Nona inggih kados sampun prayogi pisuwan kula Kanjeng Dewaji. Nyuwun pangapunten Koko Prabu Baladewa. Ngantos randhat anggenipun ingkang rayi badhe ngacarani. Ingkang rayi langkung rumiyin ngaturaken pasegahan palakrami rawuhipun paduka Koko Prabu Baladewa. Oh. Yes Tungkara Manik Raja Dewaku. Waduh Yai. Tak tampa Yai. Tak tampa katedha kalingga murda apa sing dadi jarwamu Yai. Yen Yayi Kresna kuwi kadangku mudha tak cancang puncaking weni umalung ing jangga ana ing pangkon sumrepa sajroning salira lan kuwi bisa ndadekake randhate kayuwangan Yai. Nanging kosok balinipun Kakang kandamu utawa kadangmu tuwa jarwamu tak tetepake ing dada kendela padha-padha Yai. Nampa pamujine Yayi Kresna kaya ora ana alangan sawijapa pisuwanku ngabiyantara ning ngarsamu Yai. Luwih dhisik kejaba saka kuwi pun Kakang bakal suka puja pangastuti enggal tampanana marang Yayi Kresna mengkono Yai. Duh Koko Prabu, kula pundi ing mestaka ndadosaken jimat saklami-laminipun Koko Prabu ingkang rayi gesang wonten ing Mercapada menika Koko Prabu. Ya, mengkono adhiku Kresna ya. Langkung rumiyin kula aturi marasajakaken lenggah langkung rumiyin Koko Prabu Mandura. Ya, wis ora kaya kurang prayoga lungguhku Yayi Kresna. Iki yen ora kleru pandulu ingsun putraku Samba Wisnubrata padha widada lakumu Samba marak swanana ing ngarsanipun Rama Samba. Duh kapundi dawuh timbalan dalem Kanjeng Rama Aji. Pisuwan kula ngabiyantara wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama tan manggih rubeda setunggal punapa lampah kula Kanjeng Rama. Nanging langkung rumiyin ingkang putra Samba Wisnubrata ngaturaken sembah pabekti kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Aji. Ya ndak tampa dene Samba Wisnubrata ngaturake bekti marang wong tuwa puja pangestune Rama wae enggal tampanana ya Samba. Nona inggih kula pundi ing mestaka dadi jimat cahya nur cahya Kanjeng Rama. Aja dadi kejoting pamikir ya Dimas Setyaki ingkang marak swanana ngarsanipun Kakang padha raharja pisuwanmu Dimas Singa Mulang Jaya. Nona inggih Koko Prabu. Awit saking berkah pangestunipun Koko Prabu pisuwan kula ngabiyantara wonten ngarsa paduka Koko Prabu tan manggih rubeda setunggal punapa lampah kula Koko Prabu. Saderengipun ingkang rayi ngaturaken sembah pangbekti kunjuk wonten ngarsa paduka Koko Prabu Bathara Kresna. Iya ndak tampa dene Dimas Setyaki ngaturake bekti marang pun Kakang. Ya puja pangestunipun Kakang wae tampanana ya Dimas. Nona inggih kula pundi ing mestaka dadi jimat cahya nur cahya Koko Prabu. Duh Koko Prabu menika kundur malih wonten ngarsanipun Koko Prabu Baladewa. Mbok bilih wonten kalepatanipun ingkang rayi Koko Prabu ingkang rayi nyuwun agunging haksama mawantu-wantu karana ingkang rayi utusan dumateng para gandhek si kembaran Koko Prabu katuran nglarapaken nawala wonten ing kraton Mandura Koko Prabu. Oh jagat dewa Bathara. Waduh Yayi Kresna ya
sagluguting kolang kaling jwawut pinara sasra pun kakang tanpa duwe rasa ingkang mangkono Yai. Pun kakang prapta, pun kakang tedhak wonten ing kraton Dwarawati nitih titian Mandura ya kuwi Gajah Puspadenta Yai. Mracenani kraton Dwarawati manggih ing katentreman ya manggih ing kamulyan lho Yai. Yen pancen ana pepeteng kang nempuh ana ing kraton Dwarawati, Baladewa karo Kresna kuwi luwih wicaksana adhiku Kresna. Umpamane kraton Dwarawati kuwi ana kraman kang nekani yen babagan kadigdayan kanuragan pun kakang karo adhiku Setyaki kuwi luwih sentosa adhiku Setyaki Kresna adhiku. Wis rasah dadak nganggo jiguh ringo-ringo Yai. Ayo enggal ngendika marang Rakapara apa sejatine Rakapara katuran tedhak ana ing ngarsamu, tedhak ana ing kraton Dwarawati mengkono Yai. Duh Prabu, rikala semanten kula nampi nawala saking para kadang Brata Pandhawa ingkang wigatosing manah menika boten wonten sanes bilih para kadang Brata Pandhawa ing wekdal punika inggih menika hanggadhahi sedya badhe wonten tetanen agung Koko Prabu. Badhe amiwiti tetanduran wonten ing Pasabinan Koko Prabu, miwiti tetanen wonten ing Pesabinan kraton negari ing Ngamarta. Menapa Koko Prabu ugi nampi nawala saking para kadang Brata Pandhawa Koko Prabu. Duh Yai, wektu dina iki ora ana liya. Ya kuwi pun kakang ora ana liya sedyaning kayun kuwi tedhak ana ing ngarsane Yayi Kresna. Kuwi ora ana liya ya kuwi pun kakang uga bakal besok apa nggone pun kakang kelawan Siadi bisa nyekseni anggone para kadang Brata Pandhawa bakal nganakake tetanen agung Yai. Yekine suwanipun kakang ana ngarsane Yayi kuwi saka karepipun kakang pribadi nanging sayekti ana ingkang nyurung marang kekarepanipun kakang suwan ana ing ngarsane Yayi Kresna. Siadi kudu matur ana ing ngarsane Yayi rikala semanapun kakang uga nampa nawala saka para kadang Brata Pandhawa Yayi. Surasaning nawala ya kuwi ingkang den tapak astani marang Yayi Darmakusuma ngandhakake yen to ora suwe meneh para kadang Brata Pandhawa bakal nganakake tetanen agung ana ing Pasabinan Praja Negara ing Indraprastha Yai. Yen to pun kakang dhewe tumuju budhal ana ing kraton negara ing Ngamarta saka kuwi wedine mengko gek pun kakang kleru nampa atur saka para kadang Brata Pandhawa. Mulane pun kakang sarta suwanana ing ngarsamu iki pun kakang bakal ya kuwi miterang sarta pun kakang njaluk dawuhe Yayi Kresna apa dene Yayi Kresna uga nampa nawala saka Yayi Darmakusuma mengkono Yai. Ya saka para kadang Brata Pandhawa apa perkara iki mung pun kakang ingkang nampa kabar marang para kadang Brata Pandhawa dene ora suwe meneh ya kuwi para kadang bakal nganakake tetanen agung ana ing Praja Negara ing Ngamarta mengkono Yai. Panjrah Kang Puspitara kasliringing samirana
sekar Sekar gadung kang ngarum gandhanyo maweh raras ratnaning driya ngewang sukma mangadya ingkang linuwihung bawana langgeng sinunggi datan awrat duh Koko Prabu Baladewa ana apa Yai sewu lepat aturipun ingkang rayi Koko Prabu pun Padmanaba diagung pangaksami nggih Koko Prabu ya ora dadi apa Yai mboten ateges ingkang rayi menika badhe nyemoni dumateng ingkang sampun paduka ngendikaaken wonten ing ngajeng Koko Prabu nanging panci estu ing sakmanggih menika mboten namung paduka Koko Prabu ingkang nampi nawala saking para kadang Brata Pandhawa Koko Prabu mugi dadosna ing kawuningan sakmangke ingkang rayi Padmanaba ugi nampi nawala Koko Prabu dene ing ngari kalenggan punika kasuwun supados sabiyantu dumateng para kadang Brata Pandhawa nanging ugi wonten suwasaning nawala ingkang pungkasan inggih menika para kadang Brata Pandhawa menika nyuwun pambiyantunipun ingkang rayi kaliyan Koko Prabu Baladewa mekaten Koko Prabu mboten perkawis bantuanipun tenaga nanging nyuwun paseksenipun ingkang rayi kaliyan Koko Prabu mekaten Koko Prabu oh jagat dewa Bathara iya mengkono Yai yen mangkono cocok padha marang kekarepanipun Kakang Yai nalika semono ya kuwi nampa sedahan saka Yai Punta sakadang ora ana liya ya kuwi awake dhewe kudu nyekseni marang para kadang Brata Pandhawa dene ora suwe meneh wektu dina iki bakal nganakake ya kuwi tetanen agung ana ing pasabinan kraton negara ing Ngamarta Yai kasinggihan Koko Prabu mula saka kuwi Yai ora besok ora saiki apa nggonipun Kakang kelawan Siadi bisa nyekseni marang para kadang Brata Pandhawa gene bakal miwiti utawa nganakake tetanen agung ana ing praja Ngamarta Yai merga gegayuhane para Pandhawa kuwi luhur Yai gegayuhane para kadang Brata Pandhawa kuwi pancen ing tembe mburine bakal migunani tumraping kabeh para kawula sak negara sumrambahing para nayakaning praja ingkang mapan ana ing kraton negara ing Ngamarta Yai ya kuwi awake dhewe anane mung nyuwun marang Gusti lahir terusing batin pun Kakang bakal nyengkuyung gegayuhane para kadang Brata Pandhawa Yai kasinggihan Koko Prabu lah kamangka Yai yen bakal nganakake tetanen agung kuwi ora enteng ora gampang lho Yai liring ngene arep nganakake tetanen agung kuwi kudu nganggo petung Jawa sing bener Yai mongko yen wis kelakon tinandur dukut 1000 kuwi kudu dirabuk utawa dimes basane saiki dimes mengkono Yai banjure uga kudu diileni nganggo banyu utawa dicor tetandurane
ben iso urip ngrembaka yen wis urip wit-witane kudu waspada ya kuwi mung suwe ora ana liya para ama kayata siji tikus kuwi mung suwe para tani ae ingkang angka loro uler wereng lan sak piturute luwih-luwih wektu dina iki ya kuwi akeh manuk uga dadi sumbering kacintrakaning para kawula ingkang mapan ana ing negara ing Ngamarta. Lah manuk-manuk kuwi saiki mongko akeh banget lurug-lurugan yai. Lah ya ngono to Kakang Patih Udawa injih leser kok leres. Kamangka manuk sakniki niku benten kalih manuk jaman biyen. Bedane kepiye Kakang Patih Udawa nek manuk sakniki niku bebayani Kanjeng Diwaji. Bebayani piye kamangka manuk sakmenika nek menawi lurugan menika cacahipun mahewu manuk lho. Koko Prabu mengkono Kakang Patih Udawa injih mekaten. Kamangka manuk menika menawi sampun mangan wiji contonipun wiji pantun, wiji pari menika wah menika ngentekaken. Menapa malih manuk sak menika niku gragas-gragas lho Kanjeng Diwaji. Ulaning setinggil kok yang ngomongke gragas barang kowe Kakang injih pancen leres. Lah kuwi contone para ama ingkang dumadi ing wektu dina iki ae. Kabeh mau ora luput saka dayaning pusaka para kawula tani ya kuwi Kanjeng Eyang Dewi Sri kalawan sedana yai. Kuwi pusakane para kawula tani yen ning negara Mandura kono yen arep wiwit tetanen agung kudu raketang sak kedheping netra kudu dicaosi sesaji utawa slametan ingkang awujud ya kuwi sing gampang wae jenang abang putih kuwi mratandhake utawa duwe teges keslametan yai. Ya slamet sing nandur, slamet sing ditandur mengkono yai kasinggihan Koko Prabu lah. Mula saka kuwi yai besok kapan tekan titi mangsane tekan wancine para kadang Brata Pandhawa bakal miwiti ya kuwi tetanen agung awake dhewe sakloron lek digelak lakune wae yai. Wektu dina iki hayo siaga tata marang pun Kakang enggal tedhak ana ing kraton negara ing Ngamarta ya nyekseni anggone para kadang Brata Pandhawa bakal nganakake tetanen agung. Nanging aku njaluk kaya Yayi Kresna sing prayitna sing wicaksana ya Di. Iki para kadang Brata Pandhawa mudune Yayi Kresna mesti ora ketang sithik bakal nampa cobining Jawata. Mengkono Yai. Sidhem jroning pasowanan wadya gungkang tanpa nyeba lir tatet wileteng kota dan manggung manguncang ing niti benjang sangat jimijil ladenya ngedali wuwus dandanyo mangambak boyo sebet biar sumirat kaheksi
Aponto cekap semanten pangandikanira nata ing dhuwur ati Sang Prabu Bathara Kresna kalawan Kang Rakapara Prabu Baladewa kedadak kesaru gegering Paseban Jawi saka tambuh surak lan panyanane negara ing dhuwur mati ketekan parang ngamuk saka liya manca negara sikeping para muda lan tamtama sigra ngrakit pedhang ligan bedhil tengtengan sinten ingkang sampun minggah wonten ing Stinggil Binaturaka negaring Dhuwurwati ora kaya ana ratu saka tanah sabrang munggah ing Stinggil Binaturaka ngrebebeh pindha sata ingkang manggrih kramahe kanca pyak ana dayuh cohe pyak ana dayuh cohe ana dayuh cohe dayuh pyak sowan Kanjeng Diwaji Kya lumarap Dotane Sri Naranata tekaping pasewakan tandya tumanduk Sang Hyun Mangarsa
manduk Sang Hyun mangarsa Ngiwang sukma mangadya ingkang linuwih hung bawana langgeng sinunggi datan awrat menika wonten caraka ingkang minggah wonten ing Stinggil Binaturaka negari ing Dhuwurwati katuran pambagya panakrami rawuhipun wonten ing kraton negari ing Dhuwurwati Kisana ingkang nembe Kewala Prapta Kisana ingkang nembe Kewala Prapta katuran pambagya miwah panakrami rawuhipun wonten ing kraton negari ing Dhuwurwati Kisana ingkang nembe Kewala Prapta Kisana wis ngandel apa ora munggah ning Stinggil Binaturaka durung ana 5 menit lho nek saka kaduhan mono joget mongko sandhane gemebyar dhuwur putih ngisor ireng lah kok didangu karo Kanjeng Diwaji wae lah kok ora nggatekake babar pisan lho gumun aku ngantian sok keperbawan saka apa ngono kuwi Kakang Patih Udawa kados pundi Raden wah iki ana raja nglelingi ora jamaah nggih nika wah dasare le anggon-anggon nggawa beskap putih jane dhuwure utawa nggawa ikete warnane pink ngono rada sumorot ya Kakang nggih jane awong munggah ning Stinggil didangu karo Kanjeng Diwaji lah kok ora nggape babar pisan Kisana ingkang nembe Kewala Prapta katuran pambagya panakrami rawuhipun Kisana jagat dewa Bathara waduh Kanjeng Diwaji sumangga kula dherekaken Kanjeng Diwaji to ngandel ora urung aku wis diderekke ngono lho jan gumun aku. Nyuwun pangapunten Kanjeng Diwaji. Wah. Nyuwun pangapunten menawi Kanjeng Diwaji menika paring pangandikan dumateng kula. Lah kok kula wah jan iki jan rada mumet kawontenaning wonten ing pikiran kula Kanjeng Diwaji. Wah, kamangka kula sowan wonten ing kraton negari Dhuwurmati lah kok ditenggani para nayakaning praja kaya mekaten Jalcobi kon ora arep ndrodok pripun awak kula Kanjeng Diwaji. Noninjih mboten dados menapa kisana ingkang nembe Kewala Prapta inggih nyuwun pangapunten Kanjeng Diwaji. Inggih menawi Kanjeng Diwaji menika ndangu dumateng kawula noninjih tan manggih rubeda setunggal punapa lampah kula Kanjeng Diwaji lan kula badhe mundhut priksa menapa leres wonten mriki menika Stinggil Binaturaka negari ing Dhuwurmati lan paduka ingkang nglenggahi dampar kencana negari ing Dhuwurmati Kanjeng Diwaji noninjih mboten wonten setunggal langkungipun kalih kula ingkang nglenggahi dampar kencana wonten ing kraton Dhuwurwati menika kisana. Wah, inggih leresan Kanjeng Diwaji. Langkung rumiyin kula badhe mundhut priksa paduka menika nalindra saking pundi lan sinten jejuluk paduka kisana. Wah, memper sanget nawi Kanjeng Diwaji dereng priksa dumateng kawula. Kula menika setunggaling ratu saking kraton tanah sabrang Kanjeng Diwaji
jejuluk kula inggih menika Prabu Wirambana Dewa inggih Prabu Sasrahambara Kanjeng Diwaji. Paduka Yayi Prabu Wirambana Dewa mekaten kisana inggih leres Kanjeng Diwaji. Sasampunipun lenggah kanthi wijining napas kula badhe mundhut priksa paran wigatosipun dene Yayi Prabu Sasrahambara minggah wonten ing Stinggil Binatura Kenegari Ndhuwarawati kisana. Wah, menika mekaten nggih Kanjeng Diwaji. Nanging saderengipun ing sak mangke kula matur dumateng paduka menawi wonten lepat kula nyuwun samudra lumunturing pangaksami Kanjeng Diwaji ninggih kalunggaran ingkang kula paringaken dumateng paduka kisana. Wah, menika mekaten. Pisowan kula menika ingkang sepisan menika kula tuwi kaluhuranipun paduka Kanjeng Diwaji. Ndungkap ingkang angka kalih kula tuwi kawilujenganipun paduka Kanjeng Diwaji. Lan ingkang pungkasan ingkang wigati minggahipun ingkang triwigati pisowan kula menika estunipun nanging saderengipun kula badhe jarwa dumateng paduka langkung rumiyin. Bilih ing wekdal punika kula badhe jarwa dumateng paduka. Kula badhe nyeritakaken kawontenaning kawula wonten ing kraton negari Guwa Barung menika Kanjeng Diwaji. Para kawula ing negari Guwa Barung ing wekdal punika saweg nampi wujuding pagebluk mayangkara ingkang matumpa-tumpa Kanjeng Diwaji. Para kawula enjang sakit sonten dumugining pralaya, sonten sakit enjang dumugining pralaya. Lah menika saklajengipun namung mekaten kemawon Kanjeng Diwaji. Lah sasampunipun kula manjing wonten ing sanggar pamelangan nyuwun dumateng Jawata. Lah ing mriku kula nampi gaiping Jawata para kawula saged pulih kaya wingi duking muni nanging yen to negari ing Guwa Barung sampun kadurungan pusaka paduka inggih menika Sekar Cangkok Wijaya Mulya ya Sekar Cangkok Wijaya Kusuma Kanjeng Diwaji. Lah menika badhe kula boyong wonten ing kraton negari ing Guwa Barung Kanjeng Diwaji. Menawi Kanjeng Diwaji menika badhe nyuwun bebana menapa? Badhe nyuwun bebana wujuding Mas Picis Raja Brana kula sampun sumadya wonten ing kraton negari utawi ing alun-alun kraton Ndhuwarawati. Badhe nyuwun ngersakaken wujuding yatra badhe ngersakaken pinten? Wujudipun yuta napa milyar kula sampun sumadya. Kula ibarataken Kanjeng Diwaji wonten ing kraton negari ing Guwa Barung menika dhuwit 50.000 menika tak ibaratake namung damel bedian Kanjeng Diwaji. Menika namung badhe damel obong-obongan nek pas nyogokke wonten ing luweng dhuwit 50.000 menika Kanjeng Diwaji. Wah iki raja lah kok nglelenge ora jamak. Dhuwit 50.000 lah kok mung nganggo bedian nek cara aku rak ya maneman to ya Raden. Ha iya maneman. Dhuwit 50.000 kene esuk kae bubar nyambut gawe kena nggih bubur ya Kakang. Ha iya nggih bubur karo golek tahu susur. Mekaten kisana inggih mekaten. Lah kula sowan menika badhe nyuwun ngampil pusaka Sekar Cangkok Wijaya Kusuma badhe kula boyong. Nanging paduka kedah priksa dumateng kula. Kula menika raja mboten sembarang raja. Kula raja saking tanah sabrang gampil nenuwuhaken deduka Kanjeng Diwaji. Menawi Kanjeng Diwaji mboten maringaken pusaka dalem menapa kelampah sak kedheping netra menika badhe kula damel segara atuh kraton Ndhuwarawati. Menika ingkang dados atur kula Kanjeng Diwaji. Sikra bala kang tumingal prang campo samya madali lir
Ratet wileting godhong Danyanggung mangun sanging niti mangun sanging niti benjang sangaji mijil ladinyo ngedali wuwus dandanyo mangambak boyo jenengmu Prabu Sasrahambara ya bener non injih leres Raden menika sinten ya tepungno wae nek kowe durung mangerti karo aku putra dalem Dwarawati aku Raden Samba Wisnubrata sinten aku Raden Samba Wisnubrata Raden Amba Samba Uduamba. Wah, kula kinten nek Raden Amba, wah amargi kula menika karemanipun menika sampun amba-amba menika. Samba tak andeni kupinge jampeng ra. Yo, aturmu saka Purwa tekan Madya tak rungokke ning talinganku kepenak yo. Ndang tengkan pungkasaning wasana lha kok kowe ngabangake talinganku. Sing bakal ngenehi katerangan marang kowe ora ana liya Prabu Sasrahambara. Ayo entenono ana ing madyaning alun negaring Dwarawati. Aku sing bakal ngenehi katerangan marang kowe. Oh nggih, menawi mekaten kula sampun nyendikani dawuh paduka Raden Samba Wisnubrata nanging panyuwun kula ing sakmangke mboten kedangon anggenipun kula nyrantos wonten ing alun-alun negari ing Dwarawati Raden. Iya ora bakal genti tapak aku bakal nyaketi marang kowe Prabu Sasrahambara. Ya menawi mekaten Kanjeng Dewaji kula badhe minangkani menapa ingkang dados panyuwunanipun ingkang putra Raden Samba Wisnubrata Kanjeng Dewaji. Kula nyuwun pamit medal pasiran langkung rumiyin Kanjeng Dewaji menawi injih kasinggihan kaluhuran tindakipun Yai Prabu Sasrahambara. Injih leres nggih inggih. Wah nyuwun pamit Kanjeng Dewaji kasinggihan pisanan. Koko Prabu Baladewa ana apa Yai? Menika wonten telik sandipaya ingkang badhe inggih menika ngampil pusaka ingkang rayi Koko Prabu. Lah iki sing tak aturke ing ngarep mau lho Yai. Anggone para kadang brata Pandhawa iki bakal nganakake tetanen agung kuwi akeh rubedane. Lah iki klebu rubedane Yai. Mula Yai Kresna sing ati-ati Yai. Mula wektu dina iki ayo ora kesuwen adhiku Kresna tak kanthi bebarengan kalawan pun Kakang tedhak ana ing kraton negara ing Ngamarta ngestreni ya nyekseni anggone para kadang brata Pandhawa kuwi bakal miwiti tetanen agung Yai. Menawi injih kula namung nderek kersanipun Koko Prabu Baladewa ya mengkono Yai.
Dimas Setyaki jumadung dawuh Kowe Prabu budalna para wadyabala sumrambahing para nayakaning praja ingsun bakal kundur angedhaton Dimas. Mula wektu dina iki Dimas Setyaki tak dawuh ewang-ewang ana Samba Wisnubrata anggone ngundurake telik sandipaya iki ya Dimas. Noninjih O Prabu. Kakang Patih Udawa jumadung dawuh budalna para nayakaning praja sumrambahing para kawula ingsun sigra kundur angedhaton Kakang. Noninjih Kanjeng Dewaji. Auto wis paripurna sabdaning Nalendra ing Dwarawati Sang Prabu Bathara Kresna kersanira sigra kundur ing ngedhaton ingkang kahayap para abdi bedhaya lan srimpi ingkang hangampil upacara banyak dalang sawunggalih lar badak kacumas kataira lajur sisih sapekak madyaning gandang ruruh pasemone kundurira sang nata ing Dwarawati Sang Prabu Bathara Kresna yen Cinandra saking Mandrawa kaya cara balen candrane sang nata.
Thank you.